katam mriki. Ah, iki dipun suwuni kalian Mas ini. Usahaken nggih. Nika pun bawani nang rumiyin nggih, rujak jeruk. Atur kan kami ajar nggih. Kami kula nggih ajar niki kok. Kami sami belajar. Ayo, saya ngapa? Hawane Mas ya. Petung rendah ngentang rambutnya tuh apa ya lu bisa rambut cok lagi ya mbak nekendo pak karan biasanya itu wong lanang kok bumbu wong lanang kok cergis kok bumbu wong itu. Oh, awi dek. Jeruk balik nyasar. Ya, ukur.
pendem iya. Lagon zaman biyen iki pancene yen dirungokke di era sekarang wis ora juarei. Iya ya Le. Iya. Mergone sing padha ngrepto lagon ku dhisik iki ya direwangi tirakat tenan. Beda karo lagon saiki, Gong. Heeh. Ayo kali ikutan sak isine. Wah, iki piye? Ana kaya gampang der nek ya gampang terus kalis. Ngono kuwi beda karo zaman-zaman tembang-tembang rikala zaman semono. Iya. Dino oh sudah dulu mau. Iya. Mbak ya. Sini sayangku. Sayangku warat sini kan. Tegese iki sayang antara kakak dan adik ngono lho. Iya. Ngomong dia tresno kalih panjenengan. Nah iya. Antarane adik karo kakek iki. Iya. Kok kakek iki? Iki kon adik kalih sinten? AA, kakak. Oh, alah adik kalih AA. Nah. Pak. Ayo. Iya, saya seneng kok atimu bengi iki. Ki pangestu Semangat kok. Semangat dereke panjenengan. Ya kudu semangat. Kok sing ditandani Kyai kathah. Apa nggih? Lah nggih no. Oh. Sing sami mumon lek-lekan pirakatan wonten daleme Bapak Sukresna kok. Alhamdulillah. Ya mergone kene iki yo jarang hiburan wayang kulit kok baik ya. Nggih. Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi. Mugi-mugi kang sing sami mumon tansah pinaringan kanjang yuswa. Rezeki lumintu. Rezeki ingkang berkah. Amin. Dados nanggap wayang kabeh. Ayo, nek iso ya dadi penanggap Mbak Eka. Mergo apa? Dalang iso iku akeh ngenjak. Ngawi mriko nggih dalang kathah. Oh, Pak. Mriko ingkang ngasta demung Mas Abid mriko nggih dalang. Iya, adik lanang. Iki ngaturke penuwun, iki nganggo alate adik lanang Adit. Oh, mriko. Aditya Kresna. Iki Aditya Kresna Madiun. Selamat biur kutha pecel. Ayo, bocah iki dhisik iki wonge iki putih lho, saiki kok lemu. Aku dadi pangling. Terus sakniki nggih putih lemu, gede dhuwur. Dhisik putih ngono lho pas iki putih rusuh ngono lho. Ini kok yang nggih sing sami putih. Apane? Cuma sakit. Apane sing putih? Ya putih sak kulitane ku putih gede, lemu dhuwur sikile papat kok. Kok sapi. Kok sapi. Oh, ya lemone kaya ngono kok. Ayo. Ya tak dongake Mas Adit ya enggal-enggal gadah sisihan gitu. Jane iki yo arep golek karo apa to? Arep golek seniman apa ASN gitu? Apa guru? Apa pegawai kae Pertamina? Iya. Mas Adit niku kantun milih Kyai ini kok menawa dereng kontak jenjang pernikahan. Lah iya. Lah iya. Nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek coba nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawai apa? Nggih paling ora nggih kok menawa ben padha ngertine nggih seniman napa-napa sing kanggo der. Heeh. Saben-saben iso lungguh jejer. Kalau pengen tukang sat? Gamelan tuh pengrawit. Oh. Tukang sol yo iya. Heeh. Tukang sol. Aja nek aku lu aja tukang sat. Lah kenapa? Ngomong diundi ya. Aku Dicoba tas. potensiku tak tutupi kok ora iso diukur. Iya. Ora tukang bonang. Heeh. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih. Nek diterima apa? Saben dina iso jejer. Jejer. Mriko tukang kempul. Heeh, kemudian Saben dina bakal kumpul. Jalan. Terus dalang mesti ditinggal melayang. Gawe tekno golek kaya. Kok kabeh disayang ngono terus kene mesti tinggal lunga. Lu ya aku kok gede aku.
Nek masmu ora lho kan. Iki mboten kula pitados panjenengan niku gadahi Mbak Yu mereka pun Mbak. Kudune kudu bersyukur lho ra itu iya. Oh. Ngono. Tapi ya mong Kalau mana suliku ngono wis ora mungkin arep ana konangan Mbak Yu kowe kok ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wis. Saking pripenmu kok. Ayo nyai kok yo khusus anu diwati. Yes, alhamdulillah, ya kan. Terus karo ke iki. Ya bener lah dadi ngene. Asuh. Omahke enggak ngono. Iki jatahe ngono. Nggih. Iki dah ibadah kabeh. Lah iki sing Aja padha. undang iki. Boleh Oh, iya. ngene. Ananda Subarta. Iki kono sine ngono. Iya, Saya Pak. iki yo iso nyanding terus bedino yo sarang-sarangan. Wis ta. Jangan anu. Apa ya calonnya ya seniman? Tutul nek mboten oke. Anak foto nek yo an. Ya boten sak foto langsung tak tok neku ngono. Nah sekiranya nek wis seneng iki yo nang ditembung ya lah. Nah sekiranya wis cocok atine segathuk rasane dadi siji ya di yang di lah secara satria moro ning ngene wong tuane ya toh. Nggih enggak dipek uang kok gelo. Nah. Sing putri ya ngono, aja kesuwen. Iya. Pacaran iki yo delo wae. Pacaran itu masih sekedar pengenalan gitu. Pengenalan pribadinya masing-masing gitu. Aja kesuwen ning pacaran gitu. Nggih. Ngerti dhewe. Aku yo ora mesti wae kalau mbek pacar ngono yo jadi ngono tok. Mula tak kandhani. Nggih. Tapi kandhani ngaten. Iya. Baiklah. Dalam. Arep ngatur apa? Wis. Kami nonton pamunggitan. Oke. Oh, Mbak Sinden nggih tesih anu pareng lenggah. Nggih. Kanan ki. Balik. Iki Abdi Mandi. Tiket yo sing mbok Sragen Biung Darsini. Ora masalah wong gitu. Nah, iso njaluk ilo-ilo saka mbok Das saking Abdi Mandi Jakarta. Iki minong ngene lho. Wonten tesih kelairo saking Mas Abimanyu. Nggih, wah Bimanyu Unindra. lagi itu mau jenenge Sinom Kalijoto Mandarin. Urung nek kelairo ora urung ular kambang cucak lowo. Lah ngono ke. Anu Mas Abimanyu paling ngambil YouTube nek. Wah, kok kabeh. YouTube bae. Nggih. Ya, kita nggo simbok Sragen Biung Darsini ya. Nih, Apa piye niku ya? sik tak tokke dompetku sik. Iki di transfer kok. Duitnya lah ya Bang. Nah, iki sah yang disawang saka streaming. Nggih. Iki 200 sah kek mboke. Nggih, siap. Nah, mbok rezeki anak soleh. Nek kuwi mbok soleh nih. Masa ya cicingnya gak enak aja beda. Dalam kalian dulu bayar loh. Nah, iki terus yang sik. Yo karo anake kok iso. Iki ciri khas iki. Heeh, iya. Babakan ngono kuwi sakit dihapusi gas langsung sup ngono kok iso. Wis ah ya Bi, muga-muga Mas Abimanyu kaberkahan, berkah rezeki ora bakal lokak. Enggak. Nuwun nggih Abimanyu. Kang Indra iki. Nggih, Abimanyu Nindra. Nggih, dosen Indra, pimpinan kerawitan Sanggar Unindra. Ya ini bagus, ya. Niko dados tiket swarga meneh. Ngandani kok. Ini tiket swarga. Mbok menawa panjenengan Bapak Ibu ngesakaken tiket swarga. Monggo. Adani kok. Wis nggo madang aku durah lho. Oh nggih. Nah iya, sok iso madangi amal jariahmu ya toh. Sok iso nggo kuwi kuburane iso padang. Nek seneng anu tiket swarga. Iya, iya dono eweh, ya sok takon, nyantuni anak yatim, ngono kuwi. Nah, ngene awake dhewe mumpung isih urip ya toh, isih diparingi rezeki ya. Pokoke sok kita berbagi. Kula kok ya entuk jatah. Heeh. Bakal tak keke anak yatim piatu malah.
Wah, luar biasa. Salut karo Mbak Ega. Iya toh. Wah, tetap kalau masuk benar dalam kodang orang-orang aku kok bakal tak kayak anak yatim piatu. Juga no. Oh, tetep lho. Tetap aku wis duwe sasaran dan target sing tetap nompo aku Ini mau. makanan. Sopo kuwi? Anakmu Bapakku. lho. Rekodmu. Ning kono bareng kita tinggal Pak Ibu ya aku sakno aku. Enggak, nyok, ganjel iki. Iya, Iki lho. Silek ditinggal ya kan. Pengagon. Nyok, ganjel iki. Apa Mbak Ese? Ganjel kertas iki. Elai lo. Nggih. Hera. Kali jumeneng nek mboten jumeneng Kurang-kurang ya. Ora ketok ya. Sahabat kula kali budal sini tekan nun. Wis ora ora kula kali budal sini ada grup Grup apa? duo kadas. Apa kuwi? Kadar sini. Weh, anyari. Ibu kada jumeneng tekanipun. Ya kene, anu, Yuda ini ora apa-apa. Wong zaman era sekarang enggak masalah, berdiri enggak masalah. Wong sampean yo urung sepuh banget kok. Sampeyan iki saya enak apa suarane lho, suarane iku lho saya enak. Jenengan kita sih ayu ngomong iso. Kondo sapa tak temane? Anom. Buka. Gak mane aku. Ramane. Gak mane, kok dimanek-maneke. Dhewe iki grup lho Pak Isan. Kuwi kadas lho. Wis sore kaos. Kaosnya didol yang gatel kabeh sing nggo. Kadas. Iya. Piye? Dimeneng ora? Jumeneng kalau Iya ta? bukan. Ora. Cobian nggih udah wonten minggil. Oh. Kan sisi genan perhatian mereka. Nah iya. Kadang lek iso lho maksudku. Gini, iya. Sing cewek ya. Kayak tahun kan lho yuk, tahun 91 ya lho. Aku nonton ini dari ini upah. Lho. Anu, disapa dulu. Wilujeng dalu budal sini. Wilujeng dalu, le. Nah, iya. Sekarang toh, ya ini ayo toh. Aku ini nek ngarep kamera nu guyu sesuk nang teko pondok anak. Cek tenan kowe dhewe ya, Pak. Lah iya. Nek dadi ngopo wong kabeh iki sing penting iki profesional. Profesional kerja. Iya ta? Nggih. Wong nyatane Kai. Ya yuk. Nah, apa yuk?
bisa mengguncangkan publik netizen lho iki. Kayak gesek. Aku lho pokoke sing tak kangen sing niku lho. Elo nang dikrok bener. Luar biasa lho. Iki mesti langsung montongnya lho. Motong diunggah ini YouTube mulane. Iya. Iki sejarah kok. Yo dari sejarah. Potong wonten YouTube, wonten TV dipun siaraken wonten Indosiar. Sejak kasus wis kasus kembang Ela ini bergerak punya kalian karawitan nunggal laras vokalisipun Ibunda Gansini. Ora hebat. Tandil. Ya kalau wis iso monumental ngono lho, Kang, baik Kang. Ora lagu-lagu saiki iki pancene iso hit, iso viral. Iki ya mung paling sedina rong dina ya to, suwe-suwene paling 3 sasi, 4 sasi ya wis alis, ya to. Kados to gede klasik kenceng ngangeni kok Kang Petro. Lah iya. Wah kambang gatik blinding, jak jeruk, terus mereka wonten laler meneng, Nah iya laler ijo barang itu sing kadang dadi kangen. karo ukur bau kae apa? Bau itu Cucur lho. Jadi kalon cucur bawa. Oh. Iso ukur barang iki gatel kok piye kok. Mau. Iya dua dasen. Dua atas. Iya. Sembah nuwun, matur nuwun. Bintang bae kamu mau urung nyanyi ya? Lempon apa? Apa to, Mas? Dua kalian Mas Gondrong, Mas Pak Yono wow. Dewe dengan gondrong sampai campur gondrong kayak bibir nyemprot. Biji kempot kok. Nggih niku lho maksudnya pas kempot iki akan nyemprot. Oh. Iya. Nggih patres nggih kepareng kasih umuman. Nggih. Matur nuwun lho patres. Nggih. Iki kudu dikancani iki. Sinten? Aku njaluk karo Dik Wanda. Nah, iki pada urung ati dhewe aku ini kok yo. Bintang kayak bintang. Bapak Dek iki. Kan ini apa tanggapan? Iya, Dek wingi. Iki wangel iki sekarang ya lho iki wangel. Anu naik daun, kalau mau sing nembe naik daun, viral, pakai kiai sing nyanyi, kiai ini dasarnya yayu, lencer kuning nemu piring, kayak kamane, Nemu piring kok nemu piring. kamane luwe danek piring aja. Nah iya. Iki mau gak terus ya. Nggih, Saiki pomo ta anu sausi tembang kangen iki. mboten menapa. Oh iya. Kembang kangen. Iki kudu tambah meneh kira apa? Oh iya, dipun tambahi gula sini mulai. Akhir sing anu hidungnya panjang itu apa itu namanya? Barum. Nah, aku lali lho aku. Tak simpen nang kene iki anyar banget. Wong menawi panjenengan kok kedah komunikasi to mboten cah anu enom tuwa iku nggih kedah dipajakke paling ora panjenengan nggih kudu duwe ane Mbak Arum. Oh, terus piye dong? Nggih ane Mbak Arum mungkin dilebetke wonten WA panjenengan. Oh, ngaten mungkin terus jenengan kali Mbak Arum. WA-anan. Oh, ada. Nggih Mbak Arum nggih nyuwun izin mungkin Pak Jatmiko WA-ne Pak Jatmiko badhe mlebet nggih panjenengan. WA-ne. Dalam Dikenake lho, dicekake. Aja wong WA tok. WA ku lebokno WA-mu ngono lho. Beda. Asumsi kuwi lho. aplikasi WA-ne Pak Janiko coba WA-ne Mbak Arum. Oh, anu to, nomor kuwi ta. Nomor Oh. WA-ne. Baru aku kan. Nggih anu jenengane ampun mikir warna-warna. Ora aku wis tuwa ora mikir mikir. Ana tuwa kok gak ada ditebas. Hah? Iki tolong iki salah. Udah salah. Iya nek dereng. Lah iya, monggo orang aku udah salah medal. Tembang kangen. Tembang kangen. Mbak Wanda, Ki Sarjana Seni, Mbak. Heeh. Presiden kondang saben ngawing. Mbak Wanda ini aku ya bisa sendirian juga ya, masih sendiri ya. Tasnya Pak. Oh tak kira ini wis garwo. Derek. Tiwas aku lokro, aku dari bontot mau di bojo kok mas. Seneng. Siapa anak bocah
dhewean kok kudu dikancani. Kan wonten panggung. Bener dikancan. Nek di anu ke Arum. Apa di Arum? Sampun punya suami, Pak. Weh. Yes. Surem tulang loro. Iya. Ini kalau tadi apa? Mawang rambut sih. Sing penting. Mau beda keyakinan kok. Lho bisa? Jenengan seneng yakin tenan. Terus? Ini yakin ora kok. Kok nembang banget. Iya. Ya, ayo apa? Tembangkan. Apa? Ya dah, yo. Di gendere jumlahnya deh. Yuk. Yo.
ya ramare ngantuk. Dasar iki Mbak Wanda iki isih ijen. Wis lulus sing kawiyatan isi ya ta Kak? Aku yo maling karo si Wanda wong iki isih ijen tak ibaratke kaya dene gedang sing lagi sulok ngono kae. Kudu ngati-ati sebab nek gedang lagi sulok ngake ora dibrongsong wong ndak dicocok karo cocok. Cocok saiki ngerti dhewe ta? Nggih, bahaya. Barang urip tinggal ngalih. Nah, Aku bolong. Sing mangan tak jat niko. seneng ae dikek aku. Ku masake aku sedek-sedek ora gitu. Ya boten kok ini aku wanita, wanita. Laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah. Luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Kalau saya punya Begitu apa? juga penjenengan spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kayak Mbak Mantan kalau kalian penjenengan kula Iya. ibaratnya dadi kembang itu jenengan sing dadi opo Kakang Mas? Aku sing dadi tawon iki. Dadi tawon bakal aku piye? Yen aku gondo karo anu dandane kembang Ya, aku bakal nyentuk karo kembang iki mau. Esok bakal mbok entuk Heeh. awan Tak entuk meneh. bengi. Tak entuk meneh wong Esok ayu. awan bengi mesti. Ngentuk terus. Ya ampun. Umpamanya aku dadi kompor penjenengan sing dadi opo Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi jenine ya to. Iya. Dadi pematike wae. Sebabe opo? Sebab nek aku iso matek atimu wis luwake tresno kelawan aku. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya ampun. Aku lawat iki. Saking seneng. Oh manggung. Ya umpamanya aku dadi kendaraan mobil. Heeh. Dengan sing dadi kalau Mas, Aku tak aku kendaraan mobil umpamanya mobil ambulan. aku ra melu-melu akang. Nek saged Lah iya kok ambulan terus aku dadi mayite ngono piye. paling ora sopere, aku ora wiu-wiu kae sing ning dhuwur. Oh, pokoke Mbak Eka sing iki diwiyu-wiyu ngono piye. Iya, wut. Kapan-kapan wiyu-wiyu arek ya kan. Iya, awake dhewe. Ajalai lho kan. Wiyu-wiyu kok. Awake dhewe pomo mlaku bebarengan mesti ditekoki karo Pak Tresno. Heeh. Arep nang ndi to, Mbak? Nika badhe nyuntekke takde ngono piye-piye gak penak kok aku. Iso. Mlaku karo aku kok dipadake wong loro. Lho, makanya suntik cek up kesehatan itu penting lho. Iya, pancen Mbak. Kesehatan kudu dijogo. Mulane aku nek karo kanca burik iki aja kuwaton piye tok. Iya dijaga kesehatan. Kesehatan kudu dijogo. Oh, kuwi. Kuwi wis tuladane wis akeh. Kanca-kanca seni sing kulino mlek bunyi. Mlek bunyi abot lho kan. Ya jane bahaya. Bahaya memang Kesehatan bahaya. penting, ora kudu kesehatan anu jasmani, rohani dan juga pikiran. Sebab kula wau mriki niku rada bingung, kula teng mriki lak mayangan. Wau ing krungune kula teng mriko 1, 2, 3, 1, 8 teng mriko lak nyandutan sing samping niku. Kok bingung. Kok tekok to. Sing pertigaan. Ngono Mas daleme Pak Sutresno mriko pundi to? Nah, kok Terus hubungane jawab ngene. Ora gak gathuk. ora sing mbok tekok iki sapa? Ora dengar peten kok iso tak tekoki nek. Mas, dalem Pak Sutresno niku pundi sing wayangan kang ngasto Pak Jatmiko. Terus jawabe Ora. weh. Tak tekoki dhewe. Ketemu wong kuwi mau jeruk ora wae. Ora terus tak tekoki meneh. Kang ngasto Pak Jatmiko niku karawitanipun tunggal laras. Dijawab ngene nek. Ora. Tak sawang-sawang kok bae kuwi gendeng. Kok iso? Iya, bae gendeng anggota kok ya apa wae jawabane. Ora. Ki wong gendeng. Panjenengan ning prapatan niku wau roh apa ora? Ya ora omong. Tapi ya ora omong kuwi. Ora omong. Ora ngomong kok sering
sudut. Ora. Ya. Tapi orangnya video nih. Ya, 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 Bisa ya. tambah nih. Ya, matur nuwun, yo, anu, bacot kene. Mbak Anggun. Nah, Anggun karo Pak Winong. Wina. Karo Prima. Ki seri ya, iya. Serine ya. kok iso ayu-ayu ning ingsun aku nek gede. Bingung Ria. Piye? Piye? Nek gede. Tapi dimenang nih. Ya, ngadese. Nenang, nenang. Ngadese. Wina. Jaranane urung lho. Iya, Wina ngene. Kayak jaran lho. Kali Anggun. Reok. Nah, sing Nah, sing kita iki lho, apa? Mbak. Sing padha Iya, sing iya. padha semlo hene lho. Nah, aku diapet wong loro iki lah. Terus nek iki lho ngene-ngene iki iso. Tapi ngerti kok sampo kae enek sing kemasan botol. Iya. Terus yo enek sing kemasan saset. Heeh. Kemasan saset. Saset. Kemasan saset. Saset. Kemasan santai. Ah. Nyampe kowe ngomong to. Iya. Ini kemasan botol, Ah. iki. Heeh. Nah, aku kemasan saset. Cilik. Ini kudu saling melengkapi. Nek botol tok nek golongo ki angel. Padi Kan khusus digolongo. Iya, ora apa-apa. Kayak tas. Lemos. Heeh, gak kok. Ada cepuk es dulu. Wah, dipulno. Barang adine piye? Jare sampe sing dedike. Yo, cilik Mas yo cilik yo tuwek kok yo. Oh, dedike suwek. Wis tuwek Iya. nyanyi. Iya. Lagune Lagune ayang-ayang. apa iso nganggo anu? Nganggo gamelan. Iki dangdut salah sikok ngoten. Apa sing lagi hit? Apa? Tambal-ban. Belum. Yo wis pikir semilir. Kitel apa? Pitir. Iya Pak. Pak, abi apa? Apa-apa. Pitir. Goblok ra iku. Enggak anu lho. Lah yo. Sapoke srawung bontot lho. Sapoke srawung bontot. Bontot sing ngajari aku. Bontot sing ngajari aku. Ah iya. Kita semua ya. Ya, plang-plang. Udah terus. Yo. Jaranan. Oh, nek Mbak Winong rek spesialisipun Jaranan. Oh, jangan. Ya. Berarti kitel sumilir ya Pak? Oke. Pitir sumilir. Kitel sumilir. Dia bi iki lho Winong arep jaran lho bi. Piye? Lah, Mas Abimanyu. Mas Abimanyu Disapa sih wongnya nonton, disapa sih. Mas Abimanyu, halo. Kamera mana kamera? Yang mana Pak? Kamera mana? Yang ini ya. nih. Halo Mas Abimanyu. Jangan lupa Jaga kesehatan. kesehatan. Dan jangan lupa juga Jangan lupa juga. sawer. Sawer. Nah, ere sing cedok, delok nyaku to. Ora nyereng kok. Aduh, nyaman. Oh iya kan Aidin Bal Faidin ya Mas Abimanyu. Rasa dulu nek dua video klane. Panas tuh toh. Cemburu ora? Oh, teman kayak gitu, mau butuh di sana. Cemburu karo Bimanyu. Teman kayak itu butuh di sana sama gak dikei Mary toh. Abi wae jur kawer wae aku nyediani cash terus. Beneran sawer. Iki kan usahmu jur nyuwar kawer wae.
Kan jangan lebih sadar bentuk TikTok juga loh. Oh iya, berita. Ya, jadi di uang Minang lho, Minang tak gede lho, samse, dia dibatin di harus ditepuk-tepuk karo anu padarane ke garwa. Garwa nembe anu nggih hamil. Untuk kaya Minang. Oh, saya. Ya, tadi, yuk, ada tak?
spesial dhewe ya Pak Eka. Ah, nggih. Oh, Pak Inon spesial iki. Jalanan Gunung Agungan. Iya. Jalanan Gunung Agungan Mbak Cek saya lagi. Inon. Wah, ngarep golek terus gampang. Kemarin ngepake rumah bunga wah. Wah, Ya, 25.000. Komeng. Ini kalau ajar ngajar obes kalian bukan itu akan biasaan kau kelompok tugas kendaraan total. Alhamdulillah. Ini baru pendet saking toko langsung. Wah, Gris, kes langsung. Edian. Pendet angkong lo nyanti nguruk nguruk telek. Wah, sampai neka. Oke, disyukuri membeli sakit itu bahasa angkong. Mungkin terus anu berjalannya waktu iso tuku liyane. Wah iya. Ya alhamdulillah dengan apa ya? Wong sampean sakniki yo alhamdulillah wis kondang kalungka dijagating takliran ya disyukuri. 15.000. Wahyu ora bakal. Hitung atus subscribe. Kadang-kadang banyak kula niku sing ngancani kula. Sapa? Wahyu Budi umpama barang iku. Lah iya, Wahyu Budi Rahayu. 14.300. Nuwun pangestunipun Pak Jan. Saiki anu De Yayi karo De sapa kae? Iki kok Dik Naja. Naza. Naza. Ya, Naja. berarti kembali. Aku nek De Naza. nyapa kan 110 De Naza. kilo Yayi. Yayi ngene Yayi. YouTube seneng. Oke, ganti. Iku Gitu. Kenapa? Persaingan karo Oh, TikTok. Oke, jualnya kan YouTube Sabimanyu iki senengane kok ya aja anu nasr iki yo sapa neh? Nah, menika. Agem sinten? Lho sapa? Lho sapa Bi? Kene. WA aku iki 200.000 lho sapa iki? Ini mesti genah nih, wis belas nih iki. Ah, 200.000 toh? Wis genah nek ora gua aku kuwi. Kelas. Iya. Iku kabeh bakal sinden-sinden disawer karo Mas Abimanyu kok. Kandhane Nggih. Kiai Jakarta iki ngono kok. Pokoknya kok nek kemene gak enak tak diam yo. Waduh. Tiga Dede Witang lho. Oh, alah. Bibi. Iya, iya. Oh, tak tok ngesek Mas kurang ajar iki. Ora aku ngono aku mbak ibu lho. Iki aku sanggup kas cepet untuk sanggup kok omong di mobil transfer ya. Lho beneran yo transfer genting. Hah? Ya ono tenang ora kenang. Oh, engko tak transfer. Oh, minang yo ora kenang listrik kenapa? Wong tuwa udah bayar iki opo amben. Udah listrik iki. Wah, budak. Nih. Bi, kisah ya Bi iki 200. Nah. Iki kembali Mas Abimanyu, ayo kameranya di mana? Ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Semoga lancar rezekinya, diberi kebahagiaan, terus sehat, satu keluarga semuanya selamat bahagia. Terus nanti semoga dedeknya lahir selamat jadi anak yang soleh. Kan belum tahu apa jawab, jadi bingung. Jadi ya udah kalau nggak tahu ya. Wah, berarti semoga nanti kalau lahir menjadi anak yang soleha, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa dan sekitarnya. Gitu ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Dadah saya. Terima kasih Mas Abimanyu. Mbak Eka belum loh. Baiknya belum lho. Ayo. Ngomong rombongan barang dhewe ya kae. Mari. Jangan pisan ora. Ora. Aku donga ae tak. Oh, ora. Jalurnya ora. Hah?
Jalurnya pora. Apa? Jalurnya pora. Ora. Oh iya. Mbak ayo kira. Oke. Sing ning perapatan. Oh. Bali ning perawatan meneh. Ini lagune napa Mbak Yayi Mbak saja. Tak wani kamardikan, kono sing gumiak. Apa lagune? Tak wani kamardikan. Apa? Bukan sih. Nasir bukan ya toh. Terus ngomong karo keluargane diangkat ke jam piro. Mayek kok. Lah iya. Apa Dai? Lestari. Oh, Lestari. Ya. Nyanyi iki ya. Wis. Apa-apa iso sinden yo heeh. Nyanyi campur sari yo yo. Sapa laris nekat. Wah, awakku lho. Ayo yo anu kok. Apa ora ana kok yo. Iya kok hotelnya. Lah iya, apa aku mau apa? Kleru. Sing bener laron. Nah, ya wis. Yo. Apa, Cak? Lestari. Thank
lagu sing pungkasan. Sadurunge lagu pungkasan Mbak Eka pamitan sikno karo para pamirsa pamirsa. Nah, lagu Bapak Sutresno kang para miyarsa ingkang rawuh menika. nggih. Matur nuwun sampun kersa ninggali kula. Kapula kula saged derek sowan derek panjenengan tak menika. Nggih, matur nuwun. Sampun kakang sangat lepat kula pun agung kang sami nggih Pak Jatmiko. Nggih, dawa sami-sami. Yang Solo tuku tahu. Keluarga dening Bapak Sutresno tansah pinaringan sehat selalu. Ya. Nang Solo ya tuku susu. Pak Jatmiko ya tansah panjang yuswa selalu. Amin. Ben iso ngejak aku. Amin. Ya. Amin, amin ya Allah. Amin. Ya aku nusul. Anu, iki nek aku nang rumah tuh iki nang awak bedes coba pelok anu barang. Sarung jagung. Nah, Sinten menika? tur. Ukur nggih. Tur baik kan. Berarti kula lungguh niki nggih. Ya, ya. Nggih nyuwun pamit matur Nggih. nuwun. Dawa sami-sami. Waalaikumsalam Matur warahmatullahi nuwun Kak Tris. Ya, jur pamitan. Matur nuwun. Ayo apa? Sarung jadinya, Cok. Wah, terus.